Mai, enggak? Mai. Dadah, enggak dadah piye? Dadah. Dadah apa Nandi? Enggak? Mau kemana enggak? Kemana? Kabine banter men apa yuk? Wah kon tutup yuk. Gak oleh yuk. Awas tangannya enggak. Awas kecepet. Nah, ini kunci ya, dikuncinya kakak. Gak boleh melakung kok malah. Duduk guys, duduk dadah. Apa nah yuk? Kan apa yuk? Apa wi mencet apa? Iki lho. Enggak? Dadah. Mai dadah Mai. Dadah. Mai. Ayo, Di dadah ya Allah andilmen ya Allah. Mai. Ayo Nandi, kekes, kiwis ngomong bocil loro ruwet. Ruwet ram. Duduk nang kono. Kono di belakang le. Ning mburi ae, Kak. Kowe ora ngarah Mbak gelem mbek kowe gemoy. Tutupi nae. Mbah tirane, Mbah. Hale. Ayo emah mbek awakmu. Emah yo moyo. Kenal aku guys. Beli es krim. Ora ngarah. Beli es krim yuk. Mai, Beli es krim ya. ayo. Iya. Tunggu. Beli es krim. Beli es krim yuk kan, sampai bude. Emah mbek bude emah. Ki bude. Mbah lali aku mbah. Mbak, yang ngomong Mbak ya. Mbah. es krim apa coklat? Wedi Mbak kowe iki wedi Mbak. Kok kowe nae? Es. Wedi mau es. Itu Mas Ucu. Ayo. Aja ngono loro rel. Ambek aku yang mau ya beneran aku kan warna. Ayo. Nah, kan sama aku. Ayo elah lah jajal nang mburi nae ra iso. Bentrok iki kok. Ya coba ngawur ae. Cucu. Bu, jalan cucu. Anek Pita mau Mbak Pita. Semua paling. Ora. Yuk yuk. Anek Mbak Pita yuk. Apa? Ngerti kuwe ku lho numpak mobil kok ora dilakoni. Ora iso. Kuwi ngerti kuwe. Halo guys, mbakku nomor 1 kalau. Nginceng. Apa jenenge entok paling gak gatel. Enggak Mbak, Anak belum sitok iki. itu lah sitok wi gak lah wi. Kok iso? Ra iso. Kok tak colok mulai sesuk. Mah. Ya enggak yo. Nek Enggak. turak dipuk tak dek. Ra iso. Aku serah rek. Kowe iki asine iki sing sebelah kene iki 3. Lah dipene iseni. Pi asine ya nek mbak sing lan lagi kae tapi nganu. Apa jenenge? Urip ah. Lho klangenge wis junduh tek piye Mas Tem? Iki nek bayam gede ngono kok. Ya nang mbak no. Rel. Bayam sawet itu diapakno leh tri dijangane tadi sak irus tok iki masamu. Iki lho guys, iki mbakku nomor 1 iki guys. Wong iki sibuk dengan HP. Jadi urusin. Jane kene mape mbak, tak lebono tok tapi gak mlaku. Iya. Aku yo mana dilebokno antara mlaku. Lah kan aku gak iso. Aku kan gak iso. Ngono ki mbak-mbak kowe ning ngarep nyetir, aku ning gurine. Lah kuwi nek bayem kuwi ya kuwi mbek kae lho. Mbak dadi no kripik ayo iso. Ya Allah, aku tekan kono, Ruwet guys. Sini tak kamar Kak. Dino lho ngedun numpak motor terus perjalanan terus. Aku denges talaroke. Diwari terus. Setu. Hasilem rene nem yo aja saiki bancaan ayo rene padhonan iki kleru. Sekolah, mari sekolah. Kandel kandel gitu lho iki. Mbak umur pira, Mbak? Umur pira? 43. Ki 43. Madhep rene ah. Ya Allah Gusti. Umur pira, Mbak? Umur pira? 65. Terus sampe koyo wong aku wis 31 apene kok 65. awake langsing-langsing aku tok sing lemu kakan pengembang.
Iki dadi kakean nganu. Kaken baking powder. Aku lho nek iki bobotku wis medun ngono kilo. Aku yo medun nak, Mbak. Medun. Mang kilo aku. Urukan daging. Ya yo iki. Wong elek yo dipoto kok iso-isone iki lho. Piye aku ki ning ngarep, Mbak. Kamu ngerti kuwi wis mata ayu ora video. Ora boleh dirembiak lho. Dulu. Lho piye sen? Terus ki anu. Naira kok sing ayu dhewe iki lho, Naira. Iki lho Naira. Iki nganu ngono kok. Apa sih bete kono aku kayak jendel. Yo, jendel sing ora. Yo. Sedemian. Orai? Orai? Oke, sekali lagi Naira lagi mulai Naira, waya bocah sekolah mulai lo Nai. Ayo Nai kakak masuk lo Nai. Dah, senani enggak. Senani. Kameranya gak situ guys. Anu soalnya apa sih? Hutan deh mang, dia ini cek ning omah. Iki MBG. Iya MBG. MBG sepiro? Kentang siji, kentang loro ngono. Iya. Saya Pak layangan. Oke, gua lagi banyak panen nggih, Pak. Urung ya, Pak. Apa lah? Oh iya urung ya, cek suwi. Nggih bersandar. Ora penak ning kene lho. Wis iki anu guys. Penghijauan iki. Pak B. Merah karo iki. Ya mana mendung rata. Nih mendungnya rata gitu. Itu lo panen ya, cabean. Cabean, kalau ini ojo banter-banter rel. Anggo iku. Aku kok. Oh, ojo banter-banter le. Apa ini kenapa Gitu guys. Mendungnya rata iki. Lah mendung tenanan kae. Mendung tenanan. Kita kok cabean. Ya kene ambek kiri jalan ya Pak ya. Dia bagi kentang dua. Saya agak roh aku. Iki Pak iki ya. Ono mango. Oh malah mang. Kono. Kayu wis sampe dadi urung malah iki. Cek dhisik merah ya Pak. Apa? Yo. Wih, gawe apa wis jenenge? Kopdes. Dia lagi mulai. Nek merenung wis sampe dadi ya Pak. Tapi iya padha gak bukain ae. Es ya? Saya buka es ya? Gak buka. Ya kejonep berarti. Ini ya ora buka. Tapi aku cantik. Buka roh. Ono yo viral hati-hati ya. Iya, hati-hati viral. Halo guys, anak omah wapi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Justice sokai. Agak seneng kurang agak. Enggak? Enggak, ini dia enggak. Manto. Dan memang rasa aku ora dirembiai. Aku risi sumuk aku. Kono kan petah dirembiak aku gak Buka ini sore guys. Orang enak. Orang enak guys, jam 2, setengah 2 lebih. aku ora TPA yo. Di TPA lah. Tapi agak bet tinggal dolan ayo Pak yo. Gue dolan naik. Berarti wis panen iki Ini bebas. panen kabeh lah sak mengitu. Lah ya wis panen guys. Tapi yo arang-arang. Iya Mang Pak Rote ngomong. Iya. Panen Mbak ngono. Kan gak anu. Telu. Heeh. Lah aku tidak goleng Pak Wong nggo pasir iki. Tuh. Pak Roto. Ndak. Terno Pak. Lah wong anu iki joglengane kok banter Raden.
bojone dhuwur-dhuwur saiki ya biasane orang ini. Nah, iya. Digede biasa cilik lho. Saiki kayak gede iki. Dek kayak Kak. Iya nak cilik lah. Sing biasa kok. Lah iya. Filmnya ini belum bakalan kan? Tapi yang seru-seru kayak cilik-cilik lan. Ada Ada video ada kayak satu ngatek. Udah mau ada. lho kae. Kena tahu. Pelem ya padha ngembang Pak. Ndak peleme nang kuwi nang ngembang. Udah kuwi pirang tahun Panen ya. Oh. Tak sopi ya Pak ya. Ya paling iki digone turu ki nek bengi iki. Pegawene dadi kayak mas kene. Maksudnya kalau seperti anu. Lah Senin ya ini Minggu ya rame. Padha lah masak wong do jogging sore. Iya iya. Cek kerja ya Mbak ya. Agak janggal loh. Banyak banyak ya. Nak yang pertama kali ada ya rame kalau yang apa ini. Ya dulu rame kayak gitu. Angan bayu ini kayak apa bayu Endi rame. Ini kayak wong tuh paling dompet jogging. Ndek kilo jam piro, Bos? Turun sih. Cek walah. Baju. Just namanya kan Sophie. Iya. Dan nek rono nek di Bos. Rono mlebu kae lah. Oh. Mlebu bandara lah. Mlebu lapangane kan ono kae sebelah kono. Bapak, Non, ada peninggalan di sana. ning ndi? Ada peninggalan. Lagi mandek enak ya madu ngarep bandara kuwi iso foto-foto nang kono. Oh, cil bocil. berapa tahun agak Rene setahun. Muncul lah. Pakai pertama kali Rene. Udah, guys. Wes. Foto-foto. Foto-foto. Suwi deh. Setahun Nenek ya. Ketemu jebledek. Apa naik? Fotonya kenapa naik? Jebledek kan klambi water blending. Fotone kene lho jajan. Ayo kita foto pora kok. So. Iso buka. Ya Allah, Naira. Naira. Kena enam soal kena. Biru. Ini mbakku yang pertama, guys. Ya kono. Masa turu, Mas? Turu. Buka wi. Bukno buka. Ya Allah, kan gak bisa Dalam bijak dalam. Padune pengen. Kono, foto. Nay. Kau foto nggak sih, Nay? Aku marek-marek Ki. Diapaan terakhir ini? sekali aku setahun rong tahunan paling. Tahun ya. Kuwi yo saurung. Hati-hati. Aku ono lho, Rak. Foto pas kene lho, Mbak. Dapat yo. Lihat bareng-bareng. Jane foto bareng-bareng, Mbak, ning kene lho. Nek masang dulu Enggak. Sendalan anak sendal dene apa gelem ya, Mbak? lu mana bareng. Oke guys, gitu lagi. Ning kene iki musim udan nek mau udane dawa sisuk mang. Awas kok, Mbak, sekali, Mbak. Nay. Aku bisa. Kene lho, Mbak, sing kene untak ngomong ning kene lho. Kene lho. Pas. Kene. Nay. Halo guys, mbakku. Weh. Gak ngerti. Mas Mbak nek kono ae. Mbak.
tak kira we akeh foto. Tak kira foto tak video. Guys, babakku guys. Tadi aku gak budak dhewe ya. Kurang atas budak dhewe ya. Kurang budak dhewe iki. Ini dewe. Enggak ya. Jadi Mbak Padang Mbak ning ngene, Mbak. Sik to. Ora mbek ketek lho, ora mbak siji ki anu, kok sing dhuwur. Kok sing dhuwur mburi ya kenapa lah kok. Nah, iki foto guys. Sekarang mau video. Sekarang mau video. Video nama. Benar. Naik dewe. Pede dekne ayu dewe emah dijak foto mah. Ya aku isen. Isen dekne isen. Ini punya adik ini. Iyalah kamu yang ngomong. Jadi aku punya adik, guys. Kamu yang ngomong kalau aku malahan kamu yang ngomong. Males. Kira mau. Kita wis rondok anu ya. Kok wis rondok anu akeh wong ya. Jogging apa foto? Foto-foto ah. Apa? Yo padha berkunjung ora. Iya, Bas ya. Apa? Kayak dengaran nek wong akeh ya. Ya kan padha berkunjung. Saya pengen foto mbak aku, Bas. Oh, tuh wis pek memorine. Wis pek piye Mas Tem? Memorine lobek wisan. Dan piye Bas ya? Itu kayak naik kalau ngerti awak dhewe lho yo, foto kakan piye Mas Teh? Angkat. Iya. Bang lu iki kok malah. Takwa nih. Kenapa karo aku? Ndi Pak Anyar nih. Oke cepetan. Oke. Oke foto pora mbak aku. Guys ya Allah, guys ya Allah. Tapi aku cocok nang video depan tidak? Kan biasanya abang. Ya kan biasanya abang. Biasanya abang. Yes, oke guys. Kalau menikmati delok kereta api guys. Jadi foto nih. Kalau di foto Naira guys. Pira nih foto nem? Ora rene. Iya aku wes ning kene iki wis foto-foto mbakku iki. Mbakku tak cari nih guys. Nek wis gak tau rene si mbakku yang pertama iku. Ya bes. Sing kiri matur paling mengantuk Pak Angga. Dirawat. Heeh, kiri guys. Ini mau rewel ki ngantuk, turun mobil. Iki mendune poteng guys. Tau kono lho. Aku sih gak Pak Rono nek apa? Kono lapangane lah. Lapangan nih. Ora gak ngerti. Mendune sepuh poteng kayak ngono ya, Pak. Jan. Lu gak ngerti aku. Ojo ngono le. Le gak bareng le. Gak bareng le. Engko ayo rusak le. Enggak suruh-suruh. Guys, Cuman Mbak Ayu gak melok guys, absen gak melok di besok ale wonge ape metu karo Mbak Hani mulai mergawe guys. Soalnya kan bestine Hani Mbak Ayu suwi gak tau dolan rene. Kok dipapa kambek. Bojone yo Pak, anak iki. Apa? Nek kewan. Kewan. Duh. Nai, aku mau padahal nang kok ngene Nai. Iya, guys. Hesen teles kabeh gak pareng le. Engko teles le. Nek mobil kan teles Hen. Pendalam ndi le? Wis guys, wis delok. Mbakku karo merah guys. Foto guys lho. Foto guys, foto Naira. Wah, kameraku cuma sekal. Malah ya. Malah. Lebih tekel malah. Guys. Hei, Sen. Guys, mendungnya bau petang kan. Pokoknya walah Masya Allah. Mendungnya nang bau petang guys. Ternyata kono berarti lawangan nih guys ya.
Bandara Udara Loram. Spekel Hezani. Bas. Jadi aku pengen tuku es kue loh, Bas. Tutup. Nah ya. Iki mulai soalnya kemendungi pauteng kono wis grimis. Wis grimis Pak Kidul iki. Iya kan. Iya. Itu Mas tentek ini. Wis iya tentek nduk. Bro. Wis nganu wis rondok grimis. Mendungi soalnya pauteng iki ketok bar iki udan. Iya, mendungi potong gitu. Nah ya, kita kata apa udan ya Pak? Yes. Alah. Ngon. Apa? Mau aku mau sepatu pura. Wis enak-enak to jen kuwi iki jen. Lah iya mang ngambil toko nasi wangi tadi kan. Bakal es lo tutup ning wangkot meng. 21 MB di rumah meneh. Kirim video. Cepet meneh. Kirim sapa? Fitri.